Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini kita masih membahas kitab tauhid. Kenapa kita selalu masih tauhid? Karena kitab tauhid ini belum selesai yang pertama. Tauhid terus, kadang-kadang sing krungu mungkin ngono. Tauhid terus kan ngoten nggih. Nah, padahal Rasulullah SAW mulai dari dakwah pertama fokus di tauhid. Ketika di Mekah, di Madinah pun tauhid masih fokus meskipun tidak sefokus ketika di Madinah. Kita tauhid iki urung bar karena sangat istimewa sekali tauhid niku iki urung ana separo nggih. Urung ana separo kaya nggih. Dereng nggih. Nah nggih. Urung ana separo nggih. Hampir nggih. Nah nggih, tauhid itu saking penting nggih niki kula bawaaken setunggal hadis nggih, hadis qudsi sing menyatakan saking pentingnya tauhid nggih. Jadi an Anasin radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Jadi daripada saking Anas radhiyallahu anhu nggih, qala ngendika sinten Anas nggih, sami'tu ngrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah taala, qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Ya bana Adam, he anak Adam. Innaka sak temene sira iku ma nggih. Iku ma selagine tetep ing dalem da'autani nggih. Ndonga sapa sira ni ing ingsun. Warajautani lan berharap sapa sira ni ing ingsun. Yani saya membahas ibadah nggih. Kita mentauhidkan Allah dalam ibadah. Yani selagi nggih anak Adam iku gelem ndonga ning nggone aku terus Allah. Warajautani lan gelem berharap ning nggonku terus Allah. Yani berharap itu termasuk ibadah nggih. Ghafartu mongko bakal ngepura sapa ingsun laka kedue sira alama ing atase dosa kana kang ana apa mayane dosa iku mingka saking sira kabeh. Sampeyan ndek dosa iku tetep tak sepura nek jenengan gelem nggih, nek sampeyan kabeh anak Adam iku gelem ndonga ning aku terus ya Allah, gelem berharap ning gone aku Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Wala ubali lan ora peduli sapa ingsun Allah Subhanahu wa taala. Allah gak peduli dosane sak pira, anggere isih gelem ndonga ning ngene Allah, yakni isih mentauhidkan Allah dalam ibadah, yakni ndonga warajautani isih tetep berharap ning ngene Allah, yakni berharap juga ibadah nggih, harap nggih, cemas dan lain sebagainya masih kepada Allah Subhanahu wa taala, disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Kula pentingnya di antara pentingnya tauhid.
Kita mentauhidkan Allah di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala mesti disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Wis dijanji karo Allah Subhanahu wa taala hadis qudsi. Penting niku. Jadi tauhid itu saking pentingnya mulane dikaji terus nggih. Ya bani Adam he anak Adam. Lau balagot lamun tumeka apa dunubuka dosane sira. Dosa-dosane sira ana nasamai ing megone langit. Nah nek dosane mung ngantek sundul langit cara mono terus Allah berarti dosane akeh gak saithik sampai sundul langit wong sampean sak kebake bumi tok wis sumpek urip nek dosane akeh wong iku wong nek krasa dosa mesti sumpek krasa wong dosa krasa bange berbuat dosa mesti timbul penyesalan timbul susah kan ngoten iki saumpama dosa enem terus Allah ngantek mentok langit nggih yane nenggone ananas samai apa iku megone langit tumastaghfartani mongko nuli nyuwun ngapura sapa sira ni ing ingsun bareng wis mentok langit berarti dosane banget akeh njaluk sepura ning gone Allah Subhanahu wa taala ghafartu nggih mongko bakal nyepura sapa ingsun laka kedue sira tetep disepura karo Allah Subhanahu wa taala enake ning kono dosane mung akeh lah njaluk sepura mesti disepura karo Allah Subhanahu wa taala Allah iku Ghafur nggih akeh nyepurane. Mulane sampean saiki njuk sepuro wis disepuro Allah sesuk dosane njuk sepurone disepurone ngono terus Allah iku sampai dinteni terus njaluke sepuro sampai sampean meninggal. Ya mulane njuk nyepuro Allah bolak-balik gak apa-apa. Ya, tapi nek ning gone wong kadang nyepurone mokor ping pira ngono bolak-balik terus kan ngono wong. Tapi nek Allah mboten ya. Iku jenenge Ghafur, akeh ngapurane. Kaya genane sing bahas air kan tohur, akeh nyuceknone kan ngono. Mulane tohur kae apa menyucikan berkali-kali kan ngoten. Nggih. Nek sesama anak Adam nanti hubungannya sesama anak Adam ngoten nggih. Nggih. Namung nek Allah sayang mbek hambane nggih, nek njaluk sepura ning gone Allah, misalnya gak ketemu mbek anak Adam sing disakiti, iku Allah masih punya banyak jalan. Yakni apa hatine anak Adam sing sakiti misalnya sampean gak iso ketemu no biyen kan sampean wis menyakiti wong akeh misalnya sampean lali sapa wae sing disakiti kan ngono kan terus bertobat beristighfar ning gone Allah Subhanahu wa taala terus piye wong sing aku gak kenal iki mau kan ngono nggih sampean yo njaluk sepuro ning gone Allah terus ndongakno wong sing sampean sing lali iki mau sing disakiti iku Allah iso nekakno carane nyepuro yakni apa engko wonge sing sampean larane dibuka atine dadi wong apik sehingga gampang nyepuro wong liya kan ngoten nggih. Tetep enten jalan. Mulane ketika gak ono iku wis ra ono terus piye wis gak iso gak terjangkau. Lah nggih, gak bisa bertatap muka. Nggih, didoakan saja nggih. Nanti kan besok ketemune ning nggone akhirat diadili. Ya, diadili di akhirat kan bisa saja jalane nanti. Ya. Allah sing ngatur ketika kita sudah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala gak perlu berkecil hati intine ngoten. Moga dosa sundul langit itu bisa jadi yang berhubungan dengan manusia juga namun apa mau tidak bisa menemui orang yang disakiti tadi sebagaimana orang yang membunuh 100 orang itu kan gak bisa orang minta maaf kepada orang 100 itu tapi dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah punya banyak cara yakni misalnya wong-wong keluargane yang disakiti memang bisa jadi dibuka hatine karo Allah jadi orang yang baik sehingga mengampuni ya. Sehingga mengampuni kan bisa ya, terserah Allah Subhanahu wa taala maksudnya nek wis berdosa banyaklah gak perlu pesimis ya. Meskipun dengan anak Adam nek wis gak terjangkau nek isih terjangkau monggo nek gak terjangkau piye meneh iku kok diurusi karo Allah Subhanahu wa taala sing penting bertobat ning gone Allah Subhanahu wa taala ngoten. Kalau belum diranjang Enggak seperti itu. Terserah Allah Subhanahu karena dosa itu nanti tahta masyiatillah ya. Dosa itu tahta masyiatillah terserah Allah Subhanahu enggak harus dirajam enggak harus nggih. Enggak harus dirajam nggih. Nggih. Enggak harus nggih. Enggak harus. Saksi dusta disambut nek kung disambut mesti disiksa somben ngoten. Mbok mboten saged karena dosa besar itu tetap tahta masyiatillah nggih.
Tata masyiatillah. Sing jenenge rajam iku bisa jadi di dunia untuk efek jera dan untuk menghilangkan siksa akhirat nggih, secara hukum syariat. Namun ketika dia meninggal membawa dosa tersebut, Allah bisa mengampuni karena semua dosa bisa diampuni tahta masyiatillah terserah Allah kecuali dosa syirik saja. Itulah hebatnya apa tauhid nih, kecuali dosa syirik saja nih. Walaupun sudah dirajam ya juga belum tentu diampuni juga. Belum tentu dirajamnya dia mungkin karena bukan bertaubat, hanya konangan saja terus dirajam pemerintah, tapi dia tidak bertobat kan beda lagi. Ya kan seperti itu nggih. Nggih, tergantung orangnya kan. Harusnya tetap bertobat meskipun nggak dirajam. Misalnya di negara kita gak ada hukum rajam, cukup bertobat saja kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Karena tidak ada hukum rajam di negara kita nggih, yakni kita tidak mampu melakukan syariat yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu diampuni karo Allah Subhanahu wa taala, kan gak mampu kita melakukannya kan seperti itu. Sampai nek rajam sampai malah kantor polisi kan ngoten. Nah, berarti kan kita tidak mampu, tidak dituntut oleh syariat ketika kita menjalankan itu tidak mampu. Jadi mudah lah intinya Islam itu mudah nggih. Jangan terlalu dibuat sulit, jangan terlalu dibuat pesimis. Jangan terlalu terus merasa susah kan ngono. Enggak, Allah itu mudah. Pokoknya sampean beristighfar, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak amal, nggih, sudah selesai kan ngoten. Memang itu salah satu paham khilafah. Nggih. Ya bna Adam ya anak Adam innaka saat temne sira iku lawataitani lamun teka sapa sira ni ingsun. Bikura bil ardi kelawan dosa sak kebake bumi. Bikura biladi kelawan sak kebake bumi apane khotoya kesalahane tsumma laqitani mongko nuli ketemu sapa sirani ingsun la tusyriku hale dalam keadaan ora musyrik bi kelawan ingsun saean ing suwiji-wiji. Jadi ketemu Allah membawa dosa sepenuh bumi iki nunjukno apa belum bertobat. Dosane sak penuh bumi, Pak. Urung bertobat sehingga apa dosa mang digawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bertobat jelas diampuni, sudah mati enggak membawa dosa. Iki maksudnya belum bertobat. Berarti wong dosa nek akeh ya sak kebake bumi nggih. Ngantek cara mono piye? Ambekane sesek wisan urip iku perkara kebeken dosa nggih. Sumpek pisan. Iku kok ternyata dia meninggal bertemu Allah. La tusyriku bi syai'an. Syaratnya gak musyrik dengan Allah dengan sesuatu apapun. Mulane belajar tauhid ini kene ben kita mati gak nggo musyrik blas. Iku lho sing paling penting, gak nggo musyrik blas. Nah Pak gak ngarah iso gak nggo musyrik blas nek gak roh kesirikan niku macem-maceme piye. Mergo kesirikan niku macem-macem bentuke nggih. Garis-garise kita harus tahu nggih. Bareng meninggal nggawa dosa sak kebake bumi, yakni meninggal banyak dosa belum bertobat. La tusyriku bi syai'a syaratnya gak musyrik ning gone Allah dengan sesuatu apapun la ataitu kamangka bakal nggih. La ataitu kamangka bakal teka sapa ingsun Allah ka ing sira bi qurabiha kelawan sak penuhe bumi juga apane maghfiratan ampunane. Allah langsung gawa. Nek asale gak musyrik langsung Allah nggo sak kebak bumi ampunan. Masih bisa diampuni. Nggih. Selain musyrik. Heeh. Bahkan iki gak bertobat bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya bertauhid. Nggih, lha nggih tahta masyiatillah jenenge terserah Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Nggih, mulane kita masih ada harapan nenek-nenek orang-orang tua kita dulu sing asal dhewe Islam meskipun dosane akeh iku kita masih ada harapan besok ketemu di surga. Mulane tetap kita doakan mereka nggih. Sing penting Islam tetap kita doakan. Luar biasa nggih. Jadi iki hadis qudsi iki janjine Allah Subhanahu wa taala. Meneh wong sing sregep ngaji sing penting atine ikhlas, budal ngaji ikhlas, ya insyaallah malah mudah insyaallah. Mulane kita iku napa? Iku termasuk tanda nggih, tanda mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala ya ini apa dipermudah dia nggih. Jadi wong itu tandane nek tanda untuk surga nggih, dipermudah amalan-amalan surga, nek tandane penghuni neraka dipermudah melakukan amalan ahli neraka. Mulane ketika sahabat takwa, "Wahai Rasulullah, takdir kan sudah ditentukan untuk apa kita beramal kan ngoten kan?" Jawab Rasulullah, "Beramallah kalian karena kalian itu dimudahkan untuk apa kalian diciptakan. Sampai nek diciptakan untuk surga, mudah mengamalkan amalan surga. Nek diciptakan untuk neraka, mudah mengamalkan amalan neraka. Mulane kita tetap terus beramal. Kemana kita mudah untuk
beramal. Alhamdulillah kita dimudahkan bermajlis taklim, kita dimudahkan untuk amal ibadah sholat dan lain sebagainya, nggih. Dimudahkan untuk berzikir, bahkan mungkin maksiat digawe angel karo Allah Subhanahu wa taala itu bisa. Nah, ada misalnya apa budal maksiat, misalnya ndelok orkes atau apa ternyata bane kempes itu termasuk disulitkan oleh Allah perjalanan menuju maksiat. Aslinya kita itu dipermudah menuju kebaikan kan ngoten. Pengampunan dosa itu hadis qudsi sangat menyentuh karena Allah itu Maha Pengampun. Nggih. Nggih, minta ampun pasti diampuni, nggak mungkin tidak. Nggih. Yang saya tanyakan tadi selain musyrik atau syirik, Nggih. kita akan belajar kemarin itu ada kategori yang namanya syirik, ada syirik akbar, Syirik asghar. asghar. Nggih. Nah, kadang-kadang kalau kita tidak seperti ini kan kita kadang-kadang menyepelekan syirik asghar. Nggih. Syirik yang dimaksud selain syirik itu termasuk syirik asghar itu juga termasuk enggak bisa diampuni kalau orang itu enggak bertaubat. Nggih, maksudnya tahta maksiati Allah atau mboten ngoten nggih maksudnya jenengan. Terserah Allah napa mboten ngoten nggih maksudnya jenengan. Karena tadi Selain syirik terserah Allah Subhanahu wa taala. Jumhur ulama mengatakan semua baik syirik akbar maupun syirik kecil. Jumhur ulama nggih. kalau orang itu belum Tidak bertobat. tetap itu Tidak menjadi dosa. iya menjadi disiksa nggih. Karena itu kita kadang-kadang jangan menyepelekan Nek begini, kalau syirik akbar itu sudah pasti karena syirik akbar itu keluar dari Islam nggih. Nah, nek syirik asghar dia akan mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa taala sebelum masuk surga karena syirik asghar tidak mengeluarkan dari Islam. termasuk kriteria dosa besar kan syirik asghar. Syirik asghar di atas dosa besar. Jadi syirik asghar itu berbahaya nggih. Syirik asghar itu berbahaya nggih. Teng hadis niku. Nek syirik asghar masih tapi disiksa oleh Allah dulu ketika dia tidak bertaubat karena syirik asghar tidak mengeluarkan dari Islam. Nek syirik akbar jelas nggih. Nek syirik akbar jelas nggih. Ngoten nggih. Syirik asghar kadang-kadang ada batas waktu. Contohnya ini pernah diterangkan kalau kita pergi ke dukun tidak diterima Nggih. sholatnya 40 hari. Nggih. Berarti setelah batas 40 hari enggak apa-apa. Begini, setelah tidak diterima selama 40 hari tapi dia tetap berdosa. Dia tetap Bertaubat ya nggih, tetap berdosa gitu loh. enggak artinya kan tidak keluar dari Ya tidak keluar dari Islam ya, tidak keluar dari Islam. setelah 40 hari itu kan terpaksa kan ada hanya yang 40 hari ini dia enggak Tidak punya terima. tapi yang selanjutnya kan tapi dosa itu masih. Dosa itu masih. Ya, maksudnya dosanya masih. Nggih, nggih. 40 hari. Tapi yang setelahnya 40 hari kan sudah kemarin kan dulu menang 40 hari. Cuma 40 hari aja. Ndak. Maksud saya kan bertanya masalah syirik asghar. Nggih, gini loh maksudnya Pak Mariono niku maksudnya nek syirik asghar itu tidak sampai keluar dari Islam. Intinya itu aja. Tapi itu termasuk dosa besar di atas dosa besar. Jadi syirik asghar di atas dosanya di atas dosa besar ngoten nggih. Karena apa? Karena dosa besar itu diampuni, nggih. Karena dosa besar itu diampuni. Masih ada harapan. Heeh. Tanpa tobat pun masih ada harapan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jenenge tahta masyiatillah. Mulane nek ancaman nu ana cara-cara apane nggih? Aturane ku nek ancamane Allah, iku terserah Allah Subhanahu wa taala. Misale dosa besar diancam neraka misale, iku masih bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek apa janji Allah kaya ngene iki janji nek wong njaluk sepuro mesti diampuni, pasti diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang itu minta pengampunan pada Allah, kalau enggak bisa-bisa. Dosa besar. Iya. Kalau enggak tahta masyiatillah besok ketika iki mau dibawa mati. Terserah Allah masih. Ya, tapi kalau itu menjadi ukuran orang kadang bisa cenderung aku orang minta ampun nanti Allah akan mengampuni. Duh, itu kan enggak kepastian. Hanya terserah saja. Tapi kalau itu dibuat harapan ada pengampunan, Itu untuk kita melihat ketika melihat orang yang berbuat dosa. Jadi kalau untuk diri kita sendiri kita ya beristighfar. Tapi kalau kita melihat misalnya orang tua kita misalnya senengannya main judi padahal Islam sampai meninggal saya main judi, kita masih punya harapan gitu loh maksudnya.
Nggih. Untuk memandang orang lain saja ngene. Nggih. Nggih, di kita ya ndak lho, ya nek diampuni nek mboten. Ya kan ngoten. Nek mboten piye? Kan ngoten. Iku jenenge tahta masyiatillah, terserah Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Iku sirik empat niku napa karena kita ke dukun kan salat kita enggak nggih. ampuni kalau Nggih. enggak diterima. Nggih. Nah, seandainya dalam waktu 40 hari sebelum habis atau 40 hari kita mati, lalu masih ada harapan surga. Ya masih karena syirik asghar. Benar. Nggih. Sama-sama sirik, kalau yang kecil tadi Masih ada harapan surga nggih. Mulane apa iku lam tuqbal lahu sholatun arba'ina yauman, hanya itu enggak sampai keluar dari Islam. Seandainya kan kemarin sudah jelaskan, seandainya keluar dari Islam tidak diterima seluruh amalnya gitu loh. Seluruh amalnya, bahkan amal yang telah lalu pun terhapus wong nek musyrik niku ngoten, nek syirik akbar niku. Nggih, nek syirik asghar enggak. Kayak sampean ngene iki termasuk misale ibadah riya pamer, itu kan sing terhapus sing amalan sing sampean pamerno niku wau. Ya, amalan yang dahulu-dahulu kan enggak terhapus seperti itu. Nggih sirik toh. Nggih to, riya niku termasuk syirik asghar. Inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Qalu wa masyirkul asghar ya Rasulullah arya kan ngoten. Nggih. Sesungguhnya yang paling aku takutkan kepada kalian adalah syirik asghar. Wahai Rasulullah, apa syirik asghar? Jare Rasulullah arya. Yaqulullah azza wa jalla yaumil qiyamati idza juziyan nasu, ketika Allah Subhanahu wa taala besok membagikan amal-amal terus langsung dikongkon marane ning gone wong sing dipameri. Apakah mendapatkan pahala dari orang yang diriyai atau tidak kan ngoten niku hadise. Mpun nggih dilanjut mawon nggih. Niki pemanasan mungkin kesuwen. Mboten napa-napa. Nggih penting niku memang. Nah, kita itu penting sekali untuk masalah dosa itu nggih. Tapi nek kita jangan berharap Allah sampe nak disepuro Allah ngono. Istighfar karena dengan beristighfar ada kepastian disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Oh, tapi hadis kudsine ngoten kok, Pak. Nggih. tapi kan enggak pasti Allah itu mengampunkan. Tapi kalau kita istighfar, kita Pasti. Lah nggih. Nggih. Ban. Kemarin kita sampai masail nggih. Fi masailu fi iku tetep ing dalem iki bab masailu ta pira-pira kesimpulan nggih. Al-ula utai kang pertama an-naman nggih. Sak temene wong. Fahima iku lamun faham sapa man. Hadzal baba ing iki bab, yakni bab tentang sebab kekafiran dan meninggalkan agamanya Bani Adam adalah gulu terhadap orang soleh. Barang siapa yang paham terhadap bahayane gulu terhadap orang soleh, wa babaini lan ing bab loro badahu kang tetep ing dalem sawise iki bab mbek bab loro sak bare, yakni bab loro babe apa sak bare. Bab tentang beribadah, termasuk larangan beribadah kepada Allah di sisi kuburan orang soleh. Tentang larangannya tersendiri. Beribadah kepada Allah di sisi kuburan orang soleh. Terus bab selanjutnya beribadah kepada orang soleh. Gitu. Jadi nek paham 3 bab ini nanti kelanjutannya bab ini. Tabayyana mongko akan jelas lahu bagiman apa ghurfatul islami asinge Islam. Asing Islam untuk saat ini sudah asing. Kenapa kok asing? Lah wong-wong iku ning kene dilarang gulu mbek wong soleh apa iku petilasane gampangane napak tilas nggih. Iku sebenarnya termasuk salah satu bentuk nggih dari kebid'ahan, tapi saiki wong malah senengane napak tilas kan ngoten nggih. Senengane malah napak tilas. Terus di apa iku senengane wong saiki beribadah ning gone kuburane orang soleh nggih. Sebagaimana yang dilakukan oleh kaum Nabi Nuh nggih. Kaum Nabi meskipun tidak menyembah kepada orang soleh bertahap. Engko akhirnya apa? Akhirnya sing sampai bab ketiga yakni apa? Akhirnya mereka itu tidak hanya sekedar beribadah di dekat kuburan orang soleh, tapi malah menyembah orang soleh tersebut. Karena itu wis sekarang sudah terjadi. Sing nyembah ampun wonten, sing nyembah ampun wonten ya.
Non? dengan makomnya orang soleh beribadah Ada nanti bape niki, mungkin ono keterangannya lebih detail nggih. Beribadah saja di tempat kuburan orang soleh itu tidak boleh. Yang dibolehkan ibadah-ibadah yang sudah ditentukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka apa? Al ardu kulluha masjidun. Bumi itu semua tempat ibadah. Ilal makbarota wal hammam, kecuali kuburan dan kamar mandi. Apa yang kita tidak boleh di kamar mandi, hampir sama nanti tidak boleh di kuburan. Cuma di kuburan misalnya ada salam, ada doa, ada sesuatu yang diajarkan Nabi, hanya itu saja, nggak boleh berkembang semua ibadah, termasuk sholat di kuburan, kecuali sholat jenazah yang ketinggalan yang diajarkan Nabi Muhammad SAW di kuburan. Sholat biasa tidak boleh, sholat sunat di kuburan juga nggak boleh, dan lain sebagainya. Nanti ada di bab berikutnya. Maka apa? Al ardu kulluha masjidun. Bumi itu semuanya masjid. Bumi itu semuanya tempat ibadah. Ilal makbarota, terus Rasulullah, kecuali kuburan dan kamar mandi. Nek sampean pengen ibadah nek kamar mandi, pengen ibadah nek kuburan, harus mendatangkan dalil. Mergo secara umum kuburan mbek kamar mandi itu bukan masjid seperti itu. Ya. Harus mendatangkan dalil. kalau kita melihat orang yang dengan kata-kata dia, Nggih. saya melihat sendiri di waktu dulu itu ada rombongan dari kedinasan Nggih. di Sunan Giri itu masjidnya kan di dalam masjid. Nggih. Makomnya Sunan Giri, dan di situ orang membaca Quran betul-betul di tempatnya makom itu. Nah, nggih. Niku nanti pembahasan bab berikutnya insya Allah detail. Jadi ini bertahap. Yang pertama itu hulu saja, ini hulu berlebihan terhadap orang soleh, tapi belum sampai kepada penyembahan terhadap orang soleh. Nanti di bab berikutnya ada lanjutannya ini. Jadi dipotong oleh Syekh ini bertahap, ngoten nggih. Nah, itu nanti ada, nanti akan dibahas secara detail di bab berikutnya. Harus mendatangkan dalil, sampean duwe ibadah sesuatu neng kuburan harus mendatangkan dalil. Nek gak ono dalile berarti tidak boleh, karena al ardu kulluha masjidun ilal makbarata wal hammam, kecuali kuburan dan kamar mandi. Neng kamar mandi sampean maca Al-Qur'an tidak boleh, harus mendatangkan dalil sampean. Tapi nek ape masuk ono doane tersendiri nggih. Nah, nek terusane wis tok njero berupa amal ibadah apa melakukan syariat, misalnya pipis dengan duduk kan ngono, dan lain sebagainya. Misalnya mandi jenabat, di situ juga ibadah juga kan, mandi jenabat. Ning kamar mandi misalnya mandi jenabat kan juga ibadah kan. Ya, tapi boleh di kamar mandi karena memang mandi kan, kekhususan saja gitu. Ya, tapi sampean baca Al-Qur'an di kamar mandi enggak boleh, sampean ning kamar mandi mbek umbah-umbah atau mbek ngosekane mbek maca Al-Qur'an enggak boleh ya. Baca bismillahnya boleh. Eh? Mau jenabat di luar bismillah boleh. Di luar kamar mandi kok. Bismillah di luar. Mlebu yo Maka wudu bereng kalau bisa tidak di kamar mandi nggih. Karena apa? Karena ada sunnah nggih, dan bahkan ana sing ngarani sampai apa iku wajib. Ana ulama ngarani wajib baca bismillah. Sampai ana sing ngarani wajib ulama itu nggih. Nggih to? Wonten to? Mulane ketika sampean dosa ulama iki wudu maca bismillah to ora to ya. Kan ngono. Kadang ana sing lali kan ngono. Tapi itu jumhur ulama sunnah, tapi ada yang mengatakan sampai wajib. Mulane kalau bisa wudhunya ya di luar aja ndok njero kan ngoten. Karena harus apa itu disunahkan baca bismillah. masuk bacanya padahal kita masuk nyoplok-nyoplok. Ya yang penting nek masalah itu masuk kamar mandi, yang penting baca doa masuk kamar mandi nggih. Ban, dilanjut. Jadi ternyata apa? Ternyata Islam itu sudah asing nggih. Asing, kok gak asing piye? Mereka itu lebih khusyuk di kuburan daripada di masjid. Kan terbalik. Mereka itu lebih merasa doanya dikabulkan ketika di kuburan daripada di masjid, kan ngoten. Nah, itu termasuk kategori Islam itu sudah asing. Nek ana wong sing ngajarno ngene, dijak khusyuk ning masjid, dijak sregep ning masjid, dhek malah sregep ning kuburan, khusyuk ning kuburan itu termasuk terbalik.
Waro'alan melihat sapa man min qudratillahi saking kuasane Allah taala wa taklibihi lan nggih membolak-balikane Allah lil qulubi maring pira-pira ati al ajaba sungguh menakjubkan. Sebenarnya bagi orang yang bertauhid itu melihat nggih keadaan yang seperti sekarang ini aneh gitu loh. Menakjubkan itu aneh. Wong dikongkon ibadahne masjid sing khusuk kok malah khusuke kuburan iku aneh. Bagi orang bertauhid itu merasa aneh, ya. Tapi bagi mereka ya tidak, memang khusyuk tenan. Termasuk yang sudah menjadi pelaku dulu, artinya jadi orang-orang yang seperti itu meskipun nggak sering, ya. Kita bisa merasakan dulu, ya. Dulu itu kula piyambak, ya. Dulu itu ketika masuk kuburan itu merasa khusyuk, ya kan ngono. Ning kono ana rasa wedi nek diseneni Mbah Jabar. Kan ngono. Nggih to nek ning gone kuburane wali, wedi nek engko iki nek aku gak sopan kok muring-muring. Ya. Kan ngono. Mulane mereka ana sing ngantek mlebu iku madhep metu ya mundur. Karena saking dia itu sopan dan berharap jangan sampai Mbah Wali iki marah kan ngoten. Jangan sampai marahi Mbah Wali. Nek masjid kok gak kuwatir dimarahi Allah Subhanahu wa taala. Kok begejekan sakarepe dhewe ambune kelek kecut yo ning masjid. Kan ngoten. Iya ta, kelek kecut yo ning masjid. Nggih, gak wangi padahal wong nek ambune gak seger iku menyakiti orang lain, jangankan ke masjid, kumpul mbek wong majelis taklim gak oleh asline. Karena dia mendolimi orang lain. Iya, nggih. Terus Rasulullah ning ngene hadis iku barang siapa yang makan apa iku? Apa? Bawang putih dan bawang merah, maka jangan mendekati kami. Jangan mendekati kami. Atau jangan ning riwayat liyane jangan mendekati masjid kami. Ning riwayat liyane sebaiknya hendaklah dia duduk di rumahnya saja. Jadi nek sampean arep bermajelis taklim kudu bersih-bersih dulu. Nggih kancane men gak mblenek mambu kecut ngono. Gitu. Wong mambu brambang wae gak oleh kok. Karo Rasulullah SAW kongkon menjauh dari majelis. Jadi ambune brambang kon menjauh dari masjid, meneh ambune kecut. Nek cara aku ora betah kecut kalau brambang malahan. Karena brambang wis betah, tapi nek kecut gak betah. Oke, mang aku ya lagi bar mulai tak bahas neh, kene mesti tak bahas lah. Mau nang masjid salat jamaah iku mambu kecut tok. Heeh, ngene iki lho, kan terganggu kita konsentrasi salat kita juga terganggu. Mulane kumpul wong iku kudune nggih bermajelis iku kudune bersih-bersih dulu. Nek orang bersih-bersih hendaknya di rumah saja kan. Tahu ta ora sing mambu kecut terus ora ngbenah. Tetep tahu tak kira. Tahu ngunangi ngono. Kula sering marai. Asaniyatu taika nomor loro ma'rifatu awali syirkin, mengetahui awal mula kesyirikan hadatsa yang terjadi fil ardi di muka bumi. Jadi apa itu? Apa keingi? Gulu nggih, subhate wong soleh, kana nggih. Ana apa awal dari kesyirikan sing di muka bumi iku bisubhati sholihina kelawan nggih. Subhat yakni kerancuan dari memahami orang soleh. Jadi menghormati orang soleh salah paham, nggih, terlalu, nggih. Akhirnya mengkultuskan. Asali satu taika nomor 3 ma'rifatu awali syai'in guyira bihi dinul anbiya. Mengetahui awal sesuatu yang apa dirubah dengan sesuatu tersebut agama para nabi. Wa ma sababu dzalika wa malan opo wae sababu dzalika yang menyebabkan dirubahnya agama para nabi ma ma'rifati anallaha nggih. Padahal nggih mengetahui bahwasanya Allah taala iku arsalahum ngutus sinten Allah hum ing para nabi. Padahal tahu para nabi itu diutus, tapi mereka malah mengkultuskan para nabi nggih. Bahkan kaum Nabi Nuh bukan para nabi, orang solehnya. Orang solehnya. Dikultuskan nggih. Ar-rabi'atu ta kang nomor 4 qabulul bid'ah nggih, diterimane bid'ah nggih. Diterimane bid'ah. Ma'a kauni syar'i sertane nggih. Onone syariat wal fitori lan fitrah menungso, fitrah murni iku tarudduha nolak
apa fitrah, apa syariat mbek fitrah muni mau ning gone bid'ah. Secara fitrah iku menolak bid'ah iku. Kenapa? Lho, bid'ah iku artinya apa le? Beramal tanpa ilmu, nggih, beramal tanpa ilmu nggih. Beramal tanpa tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanpa Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane ketika orang yang berakal nggih, akal itu akan nolak nggih. Duh, kok iso keng nglakoni ngono kok mbok arani apik? Padahal Nabi gak tahu ngajarno. Kan gak mungkin. Bahkan mereka mengatakan itu lebih baik. Nggih, itu lebih baik. Kalau keyakinan nenek itu lebih baik, maka malah menjadi apa? Pembatal keislaman. Yakni apa? Sampean misalnya duwe keyakinan ibadah ning nggone sisi kuburan iku luwih apik timbang karo ibadah ning masjid misalnya ngono. Kenyataannya mereka luwih ngemono ning kono kathik. Wong-wong sing ora salat jamaah 5 waktu wae nek budal ning kuburan terus seneng ngono iku, seneng kuburan terus gelem jamaah-jamaah ngono iku. Ora jamaah salat nggih. Jamaah-jamaah bid'ah ngono iku malah dilem-lem jarine wong apik kan ngono. Wong sing rutin jamaah 5 waktu monggo menganggap jamaah 5 waktu iku wajib, malah diarani wong elek nek gak gelem melok kaya dene kan ngono. Kan terbalik. Malah diarani wong elek. Heeh. Berarti dia ngarani iku luwih apik nggih. Luwih apik nggih. Mulane nek apa iku termasuk iku kan gak petunjuke Nabi Muhammad SAW, termasuk membangun kuburan kan gak petunjuke Nabi Muhammad SAW nggih. Mulane Nabi Muhammad SAW apa naha Rasulullah SAW ayyujas sosol kubru. Nabi Muhammad SAW melarang mengapur kuburan nggih. Mengapur ngecat. Nah harus ayyujas sosol kubru wa ayyuk ada alaihi melarang duduk di kuburan. Wa ayyubna alaihi melarang bangun kuburan. Bangun itu baik berupa cor semen atau berupa kayu, itu dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge bangun niku nek cara gebiyen urung semen ya kayu ya semen jenenge bangun nggih. Dadi nah Rasulullah ayyujas sosol qabru wa ayyuk adali wa ayyubna alaihi. Wa firatin apa? Ayyuk taba alaihi nulisi wae gak oleh karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka itu membangun dibangun digokno cungkup nggih. Dia merasa itu lebih baik daripada yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka alasannya maesan itu dulu zaman Nabi hanya satu saja. Batu hanya satu saja. Ya insya Allah enggak masuk kategori membangun lagi insya Allah. Hanya ada di timuran saja kan. Ada di sini saja enggak sampai membangun. Tapi ketika wis deki bangunan cungkup mesya kayu iku sudah kategori membangun utawa mbok kei kijing nggih kijing iku sudah masuk kategori membangun nggih. Nah Rasulullah SAW ayyujas sosol kubru nglabur ngecat. Ya misale mbok kei patoke mbok cet iku juga ndak boleh. Nah Rasulullah ayyujas sosol kubru wa ayyuk adali sampean njunguk ya gak oleh sampean nek nglawat aja njunguk ndur kuburan. Wa ayyubna alaihi dibangun gak oleh. Au yuktaba alaihi nulisi asline ya gak oleh. Nggih. Gak usah ditulisi. Hilang ya wis kok ganti meneh. Itu gak ada masalah. Mengko hilang udah masalah, kuburan hilang gak masalah. Kuburan hilang sing mbok dangono sapa tetep sampai. Mboten napa-napa, sing penting doane nyampe, gak ngarah keliru doane niku. Yang dikatakan membangun makomnya tetap enggak dibangun ya, tapi dia membuat rumah. Nah iya. Biasanya itu termasuk membangun. Termasuk membangun itu. Nah. Malah Stanley saiki nggih. Padahal Nabi Muhammad SAW melarang. Lho, kenapa dia membangun? Nah, Rasulullah melarang nggih, mencegah jangan membangun kuburan. Kenapa membangun? Dhek ngarane iki luwih apik iki termasuk bakti nggone wong tuwa kan ngono. Nggih to? Iki termasuk bakti ning lho. Petunjuke Nabi iku dipengin bangun. Sampai nek bakti ning gone wong tuwa kuburane aja bangun malahan. Nek mbok bangun nek cara Nabi malah gak bakti ning gone wong tuwa. Mengko sampean bermaksiat ning gone Rasulullah SAW. Ketika sampean bermaksiat ning gone Rasulullah SAW termasuk gak bakti ning gone wong tuwa. Nek pengen bakti wong tuwa ke amal soleh wong tuane melok entuk ganjaran. Gitu. Dalil itu sudah tahu. Tapi kenapa? Salah satunya pengagum namanya wali 9 ya. Saya sudah pernah ziarah semuanya. Nggih. Itu
Lah nggih. Mereka-mereka kan mestinya tahu dalil. Kenapa dibikin seperti itu? Wallahu alam nek kenapane sing jelas sudah sing jelas itu karena apa latat tabi'anna sunana mangkana qablakum sibrun bi sibrin wa diraan bi dira'in nggih. Nggih. Sungguh nggih kalian akan mengikuti sunah-sunah orang-orang sebelum kalian sedikit demi sedikit nggih kan ngono. Sedikit demi sedikit. Sunah sebelum kita sapa? Yo Nasrani mbek Yahudi kan bangun kuburan. Mereka akhirnya kita pun akhirnya bangun kuburan seperti itu. Sedikit demi sedikit. Jadi nek ketika kita itu menganggap itu lebih baik maka kita bisa jadi keluar dari Islam nggih. Mergo ning gone pembatal Islam niku manik taqoda anna ghairu hadyin Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadyihi. Ya, nek ana wong iku nganggep beriktikad berkeyakinan nggih. Manik taqoda anna ghairu hadyin Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadyihi. Dia menganggap bahwasanya petunjuknya dia itu lebih baik daripada petunjuk Nabi Muhammad SAW. Akmalu lebih sempurna dari petunjuk Nabi Muhammad SAW. Iya, fahuwa kafirun maka dia kafir. Jadi manik taqoda anna ghairu hadyin Nabi SAW akmalu min hadyihi wa anna hukma ghairi ahsanu min hukmihi. Dia yo rumangsa hukum sing oleh gawe dhek iku luwih apik timbang karo hukume Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ketika sampean melakukan hukum buatan manusia mbok anggap luwih apik timbang karo syariat Nabi Muhammad SAW, sampean masuk kategori kafir. Nah, gitu. Enggak boleh. Seandainya ini Nabi tahu, pasti Nabi setuju dengan. Ya, iku don prasangka saja nggih, iku prasangka saja nggih. Nggih, iku namun prasangkane mawon nggih. Prasangka gak kena nggo dalil. Al-khamisatu kang nomor 5 anna sababadzalika anna sababadzalika iku piye iku sik anna sababadzalika kulluhu ngoten nggih. Anna sababadzalika sak temene sebab mengkono-mengkono nggih dirubahe nggih agamane para nabi. Kulluhu ya sekabehane iku majul haqi nggih. Mencampur adukannya al-haq bil batili kelawan sing batil nggih. Jadi sebab dari dirubahnya agama para nabi itu karena mencampur yang hak dengan yang batil nggih. Latal bisul haqqo bil batil. Iya, misale sampean ana madu sak gelas pokoke telek lentong sak dulit ngene ora doyan sampean ngono. Nggih. Doyan apa mboten? Ora doyan kae telek lentong sak itik kan ora doyan nggih. Madu sak gelas lho iku, pokoke telek lentong sak itik wis gak enak kabeh, ambyar kabeh. Mulane bid'ah rata-rata mencampur adukan yang hak dengan yang batil nggih. Nggih. Fal awwalu mongko utahe kang pertama iku mahabbatus sholihin, cinta ning gone wong saleh. Kan cinta ning wong saleh iku hak. Nggih. Kita harus mencintai orang-orang yang saleh. Watane utahe kang nomor loro iku fi'lu unasin nggih. Perbuatane menungso min ahli ilmi saking ahli ilmu wa dini lan agama saean ing suwiji-wiji. Aradu kang ngarepake sapa ahli ilmu mau, yakni murid ulama mau ing sesuatu khairon ing kebagusan fadhon mongko nyono sapa man wong badahum kang tetep ing dalem sakwuse wong sing saleh iku mau annahum sak temene wong saleh iku mau iku aradu ngarepake sapa wong saleh iku mau bihi kelawan cek ghairu ing sak liyane karepe ahli ilmu. Jadi mereka iku menyangka nggih wong-wong kaume Nabi Nuh iku mau sing wis wong saleh sing pertama sing gawe gambare mang sing berbuat bid'ah gawe gambare mbek itikaf ning kuburane mang wis meninggal padahal gak nyembah sing sak anggure nyangkane apa mbae gek biyen memang nyembah njaluk ning kono nyangkane ngono nggih. Muga wis dibangun ngono megahe ya mosok nek gak njaluk apa-apa kan ngono. Iya. Bukan sekedar menghormati, mikire wong ngguri ku njaluk.
Awalnya hanya menghormati saja nggih. As-sadisatu nomor 6 tafsirul ayati min suratin Nuh. Tafsir ayat dari surat Nuh. Yaiku mau Wad, Suwa, Ya'uq itu termasuk orang-orang soleh yang akhirnya disembah padahal dulunya tidak disembah. As-sabiatu kang nomor 7 jibillatul adamiyyi nggih. Wata asli anak Adam fi kaunil haqi nggih. Ing dalem onone hak, yakni onone al haq ning gone ati iku yang kusu berkurang. Fi apa al haq fi qalbi ing dalem atine anak Adam wal batilu utai kebatilan iku yazidu tambah. Jadi anak Adam iku nggih secara umum hak nggih sesuatu hak sing none ati iku iso berkurang nek sampean gak rumat. Sampean untuk hidayah tauhid gak mbok rumat itu berkurang, itu pasti nggih. Pasti berkurang ya. Sampean gak pernah bermajlis taklim, gak pernah kumpul wong sing padha bertauhid, nggih, gak pernah hubungan ilmu tentang tauhid, nggih, gak pernah belajar blas, iku lambat laun akan berkurang sampean moro-moro gak krasa dedep bisa jadi malah hilang ya. Iku kebanyakan wong sing ning masyarakat luas iku kebanyakan ngono. Sing gak gelem ngaji moro-moro melok atut meneh biasa meneh ilang. Ngeten nggih. Hilang ya. Iya. Hilang ya. Hilang, iso hilang ya. Wal batilu yajitu, kebatilan tambah ngoten ya. Asaminatu tayang nomor 8 ya. Fihi ku tetep njenengi bab syahidun niku syahidun utai saksi 5 nukila nggih. Anis salafi nggih. 5 nukila manem kono nukilakan den nukil anis salafi saking salaf. Annal bid'ah sak temene bid'ah iku sababul kufri menjadi sebab kekufuran. Bid'ah itu termasuk sebab kekufuran. Mergo bid'ah itu merambat terus, Pak. Mesti nambah berkembang. Berkembang nek gak direm karo sunnah, iki gak sunnah iki langsung dipedhot, nek gak dipedhot akan bertambah terus iki. Semakin liar dia akan bertambah terus ya. Dan terus memang bertambah terus kenyataannya ini. Yang sudah ada nggih di praktek masyarakat itu bertambah gak malah berkurang nggih. Malah bertambah. Atas yang atu kang nomor 9 marifatus syaitoni bima ta'ulu nggih. Mengetahuine setan nggih, bima ta'ulu nggih. Kelawan akibat nggih. Bima ta'ulu nggih, kelawan akibat yang dihasilkan ilaihi maring ma apa al bid'atu bid'ah. Jadi setan ini ngerti akibatnya bid'ah. Walau hasuna walaupun bagus apa qasdul fa'ili maksudnya wong sing berbuat bid'ah. Meskipun maksudnya apik, mulane wong nek gak iso digodho lewat berbuat maksiat diarahno karo setan ning nggone berbuat bid'ah. Meskipun maksudnya apik lah dimbeno karo setan. Sing penting berbuat bid'ah dulu. Sebagaimana kaum Nabi Nuh itu. Kaum Nabi Nuh itu iya, wis sing penting saiki kowe ngurmati ulama, gawean gambare nggih. Delek nang gone petilasane. Ngono. Wis gak apa-apa, gak nyembah lah apa-apa setan. Sing penting berbuat bid'ah dulu, berbuat penyimpangan dari apa iku ajarane Nabi Nuh dulu nggih. Nah, engko akibate apa setan roh iki engko iki dadi kufur nggih, dadi kafir. Setan ku ngerti. Meskipun tujuannya apik. Mulane bid'ah iku mesti tujuane apik. Tujuane iki syiar iki ben syiar Islam ben ketok kan ngono. Ketok apa kok malehan syiare dhek iku kek bid'ah ketok sunahe ilang. Contone wae misale apa iku apa contone ya sing paling penak. Misale apa iku bar adzan misale digawe pujian misale. Ya akhire dhek gak ngarah salat qobliyah akhire. Nggih. Iya, gak salat qobliyah beradan langsung pujian. Kan ngono. Gak salat qobliyah. Terusan nek pujian dhewe gak apa-apa alon-alon gak maksudnya gak ganggu wong liya. Nek ning speaker ana wong ape salat qobliyah keganggu. Kan ngoten. Terganggu. Akeh efeke kebid'ahan ya. Wis ana kira. Liya apik ketoke nggih, ketoke apik nggih. Ketoke ngaji, nyetel ngaji, nek gak dibanterno gak apa-apa, dhewe nggih. Nek sampean pengen ngrungokno ngaji nyetel dhewe omah aja nyetel banter-banter
Wong nek niat bangun masang alarm dhewe. Nggih mboten. Nek niat bangun masang alarm dhewe, gak usah kuwatir. Nggih. Kok niat bangun bareng, mbrebeki wong sing ibadah kuwi malahan kan ngono. Tapi nek adzan kan betul kan ada itu. Adzan itu memang dikeraskan. Jadi ning masjid Adzan untuk membangunkan salat malam kan ada. ada. Adzan pertama, adzan kedua. Nggih. Tapi kan durasi panjangnya kan sekedar panjangnya adzan kan harusnya. Kalau itu dikiaskan adzan pertama misalnya harus sekedar panjangnya adzan, jangan terlalu panjang-panjang. Nggih, panjangnya adzan saja nggih. Nek saiki malah ana kebijakan jarene tiap Jumat itu kongkon ngaji. Nek esuk nih tiap masjid itu saiki malah mbrebeki wong sing nyetel berita wae malah ra krungu. Ya ngono. Wong kan butuhane akeh nggih, nek kadang nyetel kajian dhewe, kadang nyetel berita, kadang bakulan omongan mbek tanggane. Iku terganggu meskipun iku ayat Al-Qur'an. Nggih. Jadi wonge kadang pengen perek masjid yo, pengen perek masjid omahe ku ben penak, gampang nang masjid, tapi nek masjidnya sing model ngono ku malah berbeken. Protes diarani gak seneng mbek ngaji. Ngono. Ora wani wong-wong do protes. Nah, aku tahu protes tapi tahu. Didarani ra seneng ngaji kan. Nggih, sakniki tok nomor pinten iki, Pak? Al-asyiratu utawi nomor 10 ma'rifatul qaidatil kulliyati, mengetahui kaidah secara umum. Wahya utawi kaidah secara umum iku an-nahyu mencegah anil gulu saking gulu. Jadi kaidah secara umum kita itu harus mencegah diri dari gulu, berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan kaya jarene Pak sapa kae saking berlebih-lebihane, berlebihan macam-macam termasuk berlebihan dalam ibadah juga. Berlebih-lebihan kuwatir nek kena pipis ngantek pipis sampai ngadeg misalnya. Iku berlebihan iku kan ngono. Nggih, padahal pipis mbek ngadeg itu ternyata nek cara ilmu kesehatan malah nggarai kena penyakit prostat apa niku. Nggih, prostat atau napa niku. Nah nek minum mbek berdiri nggarai ginjal nggih mboten klentu. Lah nggih. Iku secara ilmu medis seperti itu, secara sunnah memang harus duduk nggih. Hanya terpaksa darurat saja kita boleh berdiri nggih. Nabi Muhammad nggak contoh umur sekali-kali tok kok. Ya akhirnya ya iku mau gulu ya apa gulu berlebih-lebihan itu akan binasa nggih. Halakal mutanatiun akan binasa nggih. Halakal mutanatiun. Jadi sampean umpama mbok gawe pipis berdiri terus awas engko kena penyakit kan ngono. Cara ngono. Ngombe ya ngono, berdiri terus awas kena penyakit ngono. Nggih. Itu WC itu. WC itu kan orang sekarang kan pakai yang lebih tinggi. Itu menurut saya ya kurang. Mungkin yang baik ya jongkok. Nggih. WC ku ya yang tinggi diduduki niku to. Iya. Yang bagus WC jongkok. Nggih, jongkok. Lah terusan sakniki niku nang masjid-masjid kota niku kula mampir niku bingung ape pipis. Nggon pipise ngadeg. Nah iki mungkin Pak, nggih mungkin penemuan dari orang-orang sing mengetahui dalil bahwa bolehnya kencing dengan berdiri. Wah, timbang oleh wae gawe sing model ngadeg kan wonten. Padahal itu boleh ketika terpaksa, ketika darurat nggih. Ketika ada hajat saja nggih. Jadi saiki aku bingung sampai pipis itu. Apa yang duduk ra iso. Akhirnya aku golek jeding. Ning jedinge mboten tempat pipis kan ngoten. Nggih. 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 Jadi iku ge biyen mbok sapa masjid kok malah dibangun ge biyen padahal orang ngono saiki malah ngono nggih. Lah iku perlu diprotes iku, mben dirubah sampeyan nggih. Al-hadiyatan surat utawi kang nomor 11 madharatul uqufi alal qabri nggih. Madharate itikaf di atas kubur li ajli amalin nggih sholihin nggih. Krana ngene dengan maksud amal soleh. Jadi madharate wong sering beriktikaf di kuburan dengan tujuan amal soleh iku berbahaya ana madharate nggih. Akhirnya dia akan berbuat gulu berlebihan nggih. Ziarah saja biasa bar wis
Ziarah biasa aja, ojo terlalu berlebihan. Atsaniyata asyrata utawi kang nomor 12 marifatu an-nahyi anit tamatsili wal hikmatu fi izalatiha nggih. Mengetahui larangan dari menggambar dan hikmah dari menghilangkan gambar. Jadi larangan dari menggambar nggih. Mengetahui larangannya, yakni dilarang menyerupai ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang pertama nggih, dan akibatnya menjadikan kesyirikan. Hikmahnya apa nek dilangi hikmahnya bisa menanggulangi datangnya kesyirikan. Asalisata asyrata utawi kana matruh marifatu idhomi sa'ni hadil qissati. Mengetahui betapa besarnya nggih kisah ini nggih. Wasidatul hajati dan betapa butuhnya nggih ilaiha terhadap kisah tersebut ma'al ghaflati anha nggih. Meskipun kisah tersebut sudah banyak dilupakan. Wong sing bangun kuburan ini wis melupakan kisah Nabi Nuh. Padahal ana ning kitab-kitab tafsir nggih. Nggih. Arabiata asyrata nomor 14 wahya utawi apa iku kisah nggih, iki kisah iku ajabul ajabi utawa ajabu wa ajabu ngono kene. Ajabul ajabi nggih, sesuatu yang sangat menakjubkan. Yaiku apa kok menakjubkan, yaiku qiraatuhum nggih. Mereka membaca nggih, iyaha ing kisah. Dadi wong-wong sing bangun kuburan, ulama-ulama tokoh iku membaca kisah fi kutubit tafsir ing dalam kitab tafsir. Mereka juga membaca kitab tafsir sing duwe sing bangun kuburan lho. Sing dadi apa iku? Apa jenenge iku? Ya gamane sing makmurno kuburan lho, apa jenenge? Takmire kuburan. Takmire kuburan. Itu mereka juga baca kitab tafsir, wal hadis, baca hadis tentang larangan bangun kuburan. Wa ma'rifatuhum bimanal kalam, dan mereka juga mengetahui maknane, roh maknane. Nek naha iki melarang, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang, ngerti maknane. Ya, tapi mereka mesti mengetahui nggih, wa kaunullahi lan onone Allah iku hala nggih. Bainahum. Artinya napa iku? Non? Menutup. Oh, hala diartani menutup mriku nggih. Iku hala iku mencegah atau menghalangi nggih, sami nggih berarti. Menghalangi nggih. Iku hala menghalangi sinten Allah bainahum ing dalem antarane wong akeh bahwa baina kulihim lan ing dalem antarane mereka hatta taqadu sehingga beritikat sapa wong akeh annafila qauminuhin satemene penggaweane kaum Nabi Nuh wa ya penggaweane kaum Nabi Nuh iku abdul ibadati luweh utama-utamane ibadah. Mereka menganggap ning kuburane wali gedhekno kuburane wali termasuk ibadah sing utama. Ora kaya nek wong wis terus ziarah wali ngono, ora kaya nek wis ngono ku. Merasa lebih utama nggih. Padahal itu perantara menuju kesyirikan. Dia mengatakan itu lah dibolak-balike nggih, dihalangi karo Allah mendapatkan kebenaran nggih. Wolak-walike zaman wong ngarani ngono iku luwih utama. Wa taqadulan berkaitan sapa akeh annama nahallahu wa rasuluhu nggih. Sak temene apa sesuatu sing dilarang Allah lan utusane Allah bahwa mongko utahe sesuatu yakni sing dilarang mau iku al kufru al mubihu, yakni kekufuran sing menghalangi lidami maring darah nggih, al mubihu yang menghalalkan Pak, membolehkan nggih. Lidami maring darah wal mali lan harta nggih. Jadi mereka itu mikire nek sing dilarang Allah kufur sing keluar kok Islam, wis nyoto-nyoto keluar kok Islam. Nek sing model bangun kuburan ngono iku gak apa-apa, sing penting tujuane apik ngono. Padahal dilarang kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing dibahas yang ngono pokoke sing penting ora kufur keluar kok Islam. Sing nggarai keluar kok Islam kawitane ya ngulu berlebihan. Al-khamisata asyrata utahe kang nomor 15. At-tasrihu penjelasan bi annahum kelawan sak temene mereka iku lam yuridu nggih, ora ngarepake sapa wong akeh sing iktikaf bangun kuburane wong saleh mau illa syafaata kejaba syafaat.
mereka mengharapkan syafaate wong soleh sing dibangun kuburane iku mau nggih. Mulane ning gone pembatal keislaman man ja'ala bainahu wa bainallahi wasaita yad'uhum wa yas'aluhumus syafa'ata wa yatawakkalu alaihim kafaro ijma'an, secara ijma ulama kafir nggih. Jadi man ja'ala bainahu wa bainallahi wasaita, barang siapa menjadikan antara dia dan Allah perantara. Tapi perantaranya sifatnya yad'uhum, dia berdoa kepada perantara tersebut, berarti berdoa kepada Mbah Wali. Wa yas'aluhumus syafa'ata, dia njaluk ning gone Mbah Wali syafaat. Wa yatawakkalu alaihim, dia bertawakal ning gone Mbah Wali kemang nggih, bertawakal. Kafaro ijma'an, secara ijma' sudah kafir nek dia bertawakal ning gone Mbah Wali. Perantara dan dia berdoa kepada Mbah Wali tersebut itu sing sampai syirik akbar gitu. Jadi dia manjala bainahu wa bainallahi wasaito, dia menjadikan antara dia dan Allah perantara, yakni berupa wali itu mau, dengan cara dia berdoa kepada Mbah Wali, yad'uhum ngono. Dia berdoa kepada Mbah Wali. Wa yas'aluhumus syafa'ata, dan dia meminta syafaat kepada Mbah Wali. Jadi ndonga langsung ning njaluk ning gone Mbah Wali. Wa yatawakkalu alaihim, dan bertawakal pasrah ning gone Mbah Wali. Wis Mbah pokoke aku iki uripku ngono. Langsung pasrah ning gone Mbah Wali sing wis mati ku mau, maka dia masuk kategori murtad. Nggih, syirik akbar iku kategori syirik akbar nggih. Kategori syirik akbar. Tapi pernah nggak di desa saya itu ada pengajian, ada seorang kiai nggak bisa sebut namanya. Nggih. Saya tanya karena dia menyampaikan hidup ini ada Allah, tapi dia menerangkan pada tawasul ini. Nggih. Pada wali apa itu benar atau enggak apa-apa. Itu perantara kok itu. Nah itu seperti Jika dia itu berdoanya kepada Allah, terus apa itu? Ya, sama saja nanti. Dia berdoa kepada Allah, terusan dia minta nggih, minta kepada Mbah Wali untuk mendoakan dia kepada Allah, tapi dia minta itu sudah berdoa kepada Mbah Wali tersebut ya. karena intinya adalah bahwa kita ini orang dosa. Nggih. Mbah Wali itu orang bersih. Nggih. Maka kalau kita doa pada Allah kita mungkin nggak dikabulkan. Tapi Nggih. kalau lewat Mbah Wali tolong sampaikan Lah iki mang hadis qudsi mang dosa nem sak pira wae njaluk sepuro ning aku jare Allah tak sepuro. Jadi iku gak kanggo kaidah kuwi kena hadis qudsi iki mang nggih. Ya. Hadis iki mang dosa nem ngantek sundul langit nek njuk sepuro ning aku tak sepuro. Ngono. Nek sampean ndek perasaan wah awak dhewe dosane akeh gak ngarah di sepuro Allah, iku sampean termasuk suudun ning gone Allah Subhanahu wa taala nggih. Suudun. Dosane akeh lah ning gone hadis qudsi tetep dikongkon njaluk ning sepuro ning gone Allah Subhanahu wa taala. Sampean wong ngene iki dosane akeh ndak ngarah di sepuro, sampean berarti suudun ning gone Allah Subhanahu wa taala. dia memberi contoh bahwa orang biasa itu kalau menghadap bupati nggak bisa. Kita harus lewat perantara bahwa Pak Camat, Nggih. bisa. Ngoten nggih. Itu Jika dia mengatakan awak dhewe gak iso madhep bupati nek gak lewat anak buah misalnya. Sehingga kita menghadap Allah harus melewati Mbah Wali misalnya. Itu dia berarti mengkiaskan Allah dengan makhluk. Berarti dia sama saja menyamakan Allah dengan makhluk. Jadi Allah dipadakno bupati, Allah dipadakno presiden. Gitu. Iya. Nggih, iki tak waca cepet tak barno sampeyan ben ganti bab nggih. Nggih. As-sadisata asrata utahe kang nomor 16. Donuhum persangkaane mereka nggih. Anal ulama yakni mereka kaume yakni murid-muridnya dari orang soleh Nabi Nuh mau nggih. Anal ulama satene ulama alladzina yaiku wong akeh sawaru kang gambar sapa alladzina aswara ing pira-pira gambar arodu nggih. Iku ngarepake sapa ulama sing gambar mau dalika ing mengkono-mengkono nyembah. Jadi mereka sing generasi seterusé sing gawe pertama dianggap nyembah padahal mboten. Kaya saiki sing tak ndogenane kae misale wong sing bangun kuburan itu tujuane ngurmati wali misale. Meskipun itu dilarang Nabi, meskipun itu perbuatan dosa,
Nggih, meskipun itu perbuatan kebid'ahan bangun kuburan niku, nggih. Iku mereka tapi tidak nyembah ning gone sing dibangun nggih, gak njaluk-njaluk ning kono nggih sing bangun nggih. Tapi generasi berikuti ketika generasi sudah meninggal ganti generasi berikutnya nganggepe wong sing bangun iki biyen njaluk ning kono ngoten nggih. Disalahpahami ngoten nggih. Nggih. Karena apa itu termasuk perbuatan apa? Perbuatan dosa yang dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Asabiata surata utai kang nomor 17 ya. Al bayanul adimu fi qoulihi la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam ya. Yakni apa? Perkara yang besar ya. Keterangan tentang perkara yang besar yakni ucapannya Nabi Muhammad SAW la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam ya. Ini janganlah engkau nggih berlebih-lebihan terhadapku sebagaimana berlebih-lebihannya orang-orang Nasrani terhadap putra Maryam yakni Nabi Isa. Aja ngantek Nabi Muhammad diangkat derajate kaya Nabi Isa. Mergo apa akhire dadi kesirikan nggih. Fa sholawatullahi wa salamuhu alaihi balagul mubin. Fa sholawatullahi mongko utawi apa Gus rahmate Allah wa salamun Allah iku alaihi muga tetep ing Nabi Muhammad SAW balago nggih kang nyampekno sinten Nabi Muhammad SAW al balago ing penyampaian al mubina kang jelas wis disampekno secara jelas karo Nabi Muhammad SAW aja mbangun kuburan kan wis jelas to niku kok alasane nek wali gak popo iku lho kondi sangkane nggih to perkataan sahabat gak ono perkataan tabiin gak ono non? Lah iya Nabi Muhammad naha Rasulullah sama ayu jassosul qabru wa ayyuk adali wa ayyubna alaihi. Nabi Muhammad melarang membangun kuburan. Lho dhek muni nek kuburane wali gak popo, iku lu kondi ngono. Orang harus menghormati wali niku. Lah iya. Aneh kan, gak ketemu kan? Gak ketemu. Padahal wis jelas iki nggih, yakni balagul mubin nggih. Nabi Muhammad menyampaikan dengan penyampaian yang jelas. Jelas dan detail. Engko nek bab berikutnya malah detailnya. Penyampaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Detailnya tentang masalah kuburan nggih. Atsaminata surat utai kang nomor 18 nasihatuhu iyana bihalakil mutanattiin nggih. Yakni nasihat nggih. Nasihatuhu nasihate Nabi Muhammad SAW iyana ing kita nggih bihalakil mutanattiin kelawan hancure wong sing berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan dalam apa saja sampean ngombe berlebihan, makan berlebihan sama saja, ibadah berlebihan sama saja. Ya nanti itu tetap tidak baik nih. Atas surata utai kang nomor 19 nggih. At-tasrihu bi annaha lam tu'bad hatta nusyal ilmu nggih. At-tasrihu keterangan nggih bi annaha kelan satune patunge orang-orang soleh tadi iku lam tu'bad ora diibadahi hatta nusyal ilmu sehingga dilupakan ilmu. Hatta nusya sehingga den lupakake apa al ilmu. Fa fiha mongko iku tetep ing dalem apa penjelasan iki nggih yakni berhala tadi tidak diibadahi sampai ilmu dilupakan bayanu ma'rifati qadri wujudihi nggih utawi keterangan tentang mengetahui nilaine ana ilmu. Jadi ana ilmu mbek gak iku beda. Wa madharatu fakti lan madharate ilange ilmu. Jadi ana ilmu mbek gak bedane ana ilmu meskipun wong berbuat dosa berbuat salah gak sampai kesirikan. Karena masih ada ilmu. Dia mau iki apik lah iki mosok wong saleh ben eling mbek Allah awak dhewe kan ngono. Apik lah. Tapi gak sampai kesirikan karena masih ada ilmu. Tauhid masih ada. Kalau ilmu wis hilang disembah, Pak. Disembah. Al-isruna utai kang nomor 20 an-nasababa faktil ilmi sak temene sebab nggih. Ilange ilmu iku mautul ulama'i meninggali para ulama. Generasi pertama sing ahli ilmu mang mati, hilang ilmu. Muga generasi kedua senengane dolanan HP. Dadine ilang ilmu, ora oleh ilmune wong dolanan HP tok. Nggih dolanan game ngono ku. Mulane hilang ilmu. Mulane bahaya. Sing isih gak dolanan HP, isih gelem maca kitab, gelem maca buku alhamdulillah. Nggih sampun-sampun mawon muga-muga barokah. Wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.